الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Kaguman mutawi iki bukak martelahkan wong jaha kang undang sopoman kita amin kanggo mangan-mangan fil masjid di endel masjid tawa jaha kang ngajak sopoman kita amin maring mangan fil masjid di endel masjid pemandang wong ajaba kang membacani sopeman yang gelap budal di dalam masjid membacani seluruh undangan hadas sana cerita kenai sosok Abdullah Abdullah Ibnu Yusuf kala jawa sosok Abdullah Ibnu Yusuf Ahbarona cerita kenai itu sahabat malikun anis haqa ibni ait ibni abdillahi sami ame jangan sahabat ishaq anas aning anas wajah tu namu sahabat isul an nabi ayu nabi sallallahu alaihi wasallam di masjid dalam masjid maru kan ikut tetap serta ini nabi nasir mutawi para sahabat Mas di maknanya sahabat itu semakna murah. Tegasnya manusia orang yang zamannya kanjeng Nabi ketemu kanjeng Nabi kelawan iman. Pakum tumongko, pakum tumongko ngajak sopa yang sel pakola mongko dawa sopa yang Nabi lima yang sel Arsala a'ar salaka ono toh mutus Kaib sila sopa abutol sopa abutol hata abutol hakul tuh matur sopa yang sel na'amgit Akala muka mat dawuh sapa Nabi itu amin kanggo mangan. Kul tu dawuh sapa mat kanggo ngucap sapa ingsun nanggih. Akala muka dawuh sapa Nabi liman. Maru liman mare wa mau kang peserta ne Kanjeng Nabi kumu titik dua ning kono ya. Akala liman mau titik dua. Kumu padha ngajeka sira kabeh pantolak mongko budak buyaran sapa sapa iku mau sapa yen Nabi pantolak turun buyaran sapa isun bena iki ning dalem asane wong akeh Jadi di mana mesti dikurang lah ya. Tapi yo kacil ora keras para Nabi di mangan nang masjid iku piye kuwi ora tapi dengan syarat aja nganti ngerusak masjid. Hati-hati. Apa upone apa kulite cuku apa aja ngerusak masjid di mangan nang masjid ora tapi hukumnya makruh. Iya, kemangan, apa? Pada ngundang, kemangan, biar, ya. Hati saya ngundang. Jadi gue sebenarnya di kiai, nah, apa? Pas acara mangan-mangan, ojo njuk masjid, njuk bone salami. Karena masjid itu kalau kebien, ono masjid pokok, ono selami. Ngomongin masjid itu. Orang kok gaya-gayanan. Di obien itu juga. Nanti kapal masjid biasanya kan ono. Sing ono masjid, sing ono menolong ewe, terus selami. Jadi, selami ngarap, kalau tambahin selami kiwa, selami tengah. Jadi selami. Di masjid di tengah Imam Malik masjid. Jadi
sekolah sekedar bentuk budaya, bentuk orang kok budaya, tak budaya mas, tapi ono ilmu ni. Kanggo kok sambil nak menawa kanggo mangan-mangan, ono acara murudan, neng sambil orang di rumah. Nah, masih untuk turu-turu orang di dalam masjid. Bah, masjid itu fungsinya orang kanggo jamaah toh, kanggo rapat, kanggo dakwah, kanggo strategi perang, kanggo macam-macam silaturahim. Itu fungsinya masjid kumon. Bismillahirrahmanirrahim. Hadasan kita kenai sobatku. Babu, babu kodoi. Tayu bakal telaken putusan hukum bakoldo walian iran sumpah lian bil masjid pindah masjid ada salah cerita kena itu sopo Yahya Yahya kalau jauh sopo Yahya Akbaruna Abdul Razak kalau jauh sopo Abdul Razak Akbaruna Ibnu Jurais kalau jauh sopo Ibnu Jurais kalau Akbaruna cerita kena itu sopo Ibnu Syihab bin Ansah dan Ibnu Sa'ad anna Rasulullah. Yaitu teman-teman wala nangkola iku matur sapa rajul ya Rasulullah ya Rasulullah ra'aita nutah ra'aita kulaturi paling jauh penjenengan ra'aita nutah ningali panjenengan rajulani walana wajah takkan nemu sapa rajul ma'am rajul sebuti pendapat jenengan rajul sebuti kaji nabi rajul sebuti menuai rajul wala nang wajah takkan kang nemu sapa rajul ma'am ra'ati sertane bojone rajul rajulan nemu wong lanang nemune wong lanang ayak turu nemu wong lanang ayak turu ana to ana mateni sapa sapa rajulan guru ing rajulan sani ing rajulan guru ayat dulu ana ta kena mate iki saka rajul awal lu rajul sani wa tala ana mongko padha sumpah lian saka kita fil masjid dal masjid wa ana hal tawi ensun ku syahid saidun wong sani bagun kayu bagun ila jahrat kalane kalane emrot bisa bawang petane omah isore tengah hale salat sapa isori nah sholat sopo wong khaisu sya'ad dan sekiranya kalau sopo wong au khaisu umir atau sekandang sekiranya yang perintah sopo wong wala ya ta jasas lanura niti-niti sopo wong yang panggilan sholat ini kelengan Yai Mansur Tolha dan semua Yai Mansur Tolha dan semua alim alama dan semua itu Surabaya tahu umroh kalau aku guyonan guyonan bahasa Arab yang tata ini dawe yai Mansur Tolha al-himmu layata jasasu illa biziyadatil kahin gedean apa ini ku kalau biaya-biayakan ya dia juga iso itu diterangno karo Mbah Yai Tolha Mansur Tolha al-hemmu utawi kain hem pakaian hem itu pakaian yang kemudian cekak ya rabi hem terlalu saya kan gue buat ini loh rabi hem terlebih ini rabi hem nah ini jenis kemejaan. Nek ora nek luwih kulo nek lebih yen jenenge kutungan. Ya. Nah, kutungan lah ngono lho. Nek pembicara jenenge kemejaan.
Alhimu tarik labi hem, iku layak tajar sasu, ora bisa jadi jas. Ya tajar sasu itu, gimana ini ora kena jadi jas. Illa bisya jadil kain, angin kelawan ditambahi kain. Ya tajar sasu layak dimu. Walaya tajar sasu lan ora. Niti-niti panggonane sholat sapa wong. Niti-niti. Harta-harta sanya tak kena ingsun. Sapa Abdullahi. Ibnu Maslamata. Wala dawu sapa Abdullah harta sanya tak kena ingsun. Sapa Ibrahim Ibnu Sa'din. An Syihab bin An Mahmud bin Rabi An Itbana Ibni Malik Anan Nabi Yayaku Teman Sunnah Di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Iku Ata Nekani Sapa Itban Dwi Ngadi Nabi Soan Bi Manjilah Tenggung Sisi Panggonan Bi Manjilah Dalam Daeng Tenggak Bi Manjilah Eng Dalam Dalam Ngadi Nabi Pakola mongko dawuh menyang Nabi ana to khibbu. Mendalem dito khibbu seneng lan wasira an usul ya ing arep to salat sapa ing neraka kanggo sira mimpi tiga sing omahira. Ora matur sapa iban. Wa syar tumuwa wa syara sapa ing usul duwe kanjeng Nabi lan makan nang panggonan. Ya takabbal kang takbir sapa kanjeng sapa Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasallam nalan bare sapa itun kholfa itun sakulin di Nabi Wasallam mungkau sholat sapa di Nabi Rokatai ni kelawan dong rokaat Babul masa cici utawi kubah mencelakan masjid fil buyut di dalam rumah Wasallam sholat sapa kan di Nabi Wasallam sholat sapa al-barra'u barra' ibn Azib di masjid di dalam masjid kan di Nabi dalam masjid barra' Wijari dalam rumah barra' jamaah dan tiga hal jamaah Ada salahnya kita kena itu sopo Said bin Ufer. Kalau ada sopo Said, ada salahnya kita kena itu sopo Alais Sulais. Kalau ada sopo sopo Alais, ada salahnya Ukailun Ani bin Syihab bin Kalau ada sopo Ibn Syihab. Akbarannya kita kena itu sopo Mahmud bin Rabi Alam Sari Anna Ibn Ibn Malik. Bahwa Da'id bin Ibn Malik, iku minas habi Rasulullah, iku setengah sayang Rab. Bira-bira sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iman itu kena saya wong Syahidah kang tahu melu nekani sapa man Badrun ing perang Badar milan sore sang sahabat Ansor. Annawi iku temen tuwane Ibn bin Malik. Atau iku sawan sapa Ibn bin Malik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapaklah mengkodamu mengkomatur sebuah Ibn bin Malik ya Rasulullah ya Rasulullah Kau tangkap teman-teman Usamar sebuah yang sun Us nintari sebuah yang sun Basori yang Yang meripat yang sun Dikese wis-wis sewa Asamar Wana hari kawin sun kusuali sholat sebuah yang sun Di kaum minimami kaum yang sun Baiklah, kalau ketemu Osob apa lontor dan salah Tanatan ya, tinumu Mungkut kalau tinumu apa lontor dan salah mungkum Salah mungkum milih apa lupa di jurang alali Alali kan bayani kan tapi dalam antara yang sungguh Bayna kumulan dalam antara yang kaum Lam astati mongko ora kuwa ora ma ora mampu sapa sun an ati arep entuk nekani sapa iki masjid dalem masjid kaum. Usori mongko salat sapa iki ben kelawan kaum. Awa dituran seneng sapa iki ya Rasulullah ya Rasulullah anak kan kemunculane panjenengan iku tak tenekani panjenengan naik ning kula. Patu sori mongko salat panjenengan bibadi dalam omah kula batah iki mongko agawe sapa iki sun lu em sejati em em baiti musolat Jadi boleh jadi musyallah Semuanya akeh, sahabat itu akeh semuanya akeh Sahabat tanah itu lumayan, Medina itu satu Mekah satu
Syria, orang malas di suker. Mereka berkah. Melati ini kanjeng Nabi, miskin misalnya. Anaknya pitulas. Ini salah di sini rumah, ada tiga yang musyolah perkara, rumahnya dibunyi sholat kanjeng Nabi. Iya. Saya dikira saya cina anas, tapi ya ngono sahabat itu. Kalau ada udah apa? Salaman, gue sadu nih. Nah,
kurang kok kesenengan udah wis akeh. Tapi nak tampani kenapa? Gue berkah. Berkah Gusti Allah paling berkah dene wong sing duwe-duwe. Sing salam tempel. Bismillahirrahmanirrahim. Ini hadis apa? Hadis salam tempel ya. Ben ono jadi kiai gak kata on duit. Tapi lawannya mulai nungguin. Kiai ini gak kata on duit kan gak kata on. Kok salam tempel kalau kiai? Kok ada jelasannya kalau santri ini? Kata on duit. Kaya ini suka kaya aku ini, ya sudah. Namanya orang aku sombong suka orang mau ngadani kue. Aku duit kue sake, orang butuh duit. Orang butuh untuk salami tempel, tapi kue ini salam tempel tak gelemi. Tak tombol. Apa? Maknanya bin santriku oleh berkah suka Allah subhanahu wa ta'ala. Menurut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Malik ngendi kamela? Malik ibnu Dukhaisin ngendi? Ayo saiku munafik. Wis tengah sanding titik kon ana tengah munafik iku ora pada ana hormat karo kiai ini. Karo Kanjeng Nabi saiki al-ulama wal hadrul am. Nah, kata-kata Nabi jauh, mati negiai usul matun bolong, sehingga ada tambali. Sekali bolong, ya bolong. Nyontek dia ini nyoyo parek di negiai mat. Meh parek dia ini santunya karena sitok. Rupanya Imam Mahdi. Dan naik bisa lo nenggawi, nyoyo dia ini nyoyo sujud, santri, apa wong Islam nyoyo akeh. Kiai ini ulama nyoyo sujud, jumlahnya semakin sedikit, jumlah Islam semakin banyak. Sampai akhir zaman kok, kiai ini sitok rupane mamah di wong Islam wis akan karuan, mualah akeh. Tondok turune dina kiamat iki. Bismillahirrahmanirrahim. Layuki kumunafik kuna kumunafik layuki kura demen sopa malik Allah yang Allah wa Rasulullah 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 Fakolah muka dawa sopa Rasulullah Takul ojo ngutap sila dalika yang kono ojo ngono ojo ngutap kono ala taro ana ta'ura wa Rasulullah sopa sila hu ing malik kode kura temen-temen temen-temen ngucap sapa malik la ilaha illallah ing lafa la ilaha illallah jarani munafik malik kumono ngucap malik kumono wis ngucap la ilaha illallah yuridu ngarepaken sapa malik bisa dia kalam kumono la ilaha illallah wa jalla yuridani Allah qala ngucap lo badu Allah ta'i Allah wa rasulullah rasulullah iku alamu luwe apa iku luwe ngerti. Kala dawuh sapa rawi Pak Inam utune sore kunaro kala dawuh sapa Iqbal Pak Inam utune sore kunaro ning ngalih sapa kita wajahu ing awake Malik wa nasihat ulan uli nuturi maring Malik ramna bikina maring munafik. Kala jauh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inna Allah wa rasulullah Allah qad harrama teman-teman ngaramaken sapa Allah ala nari kan roko man ing wong kala kang ucap la ilaha illallah
Ya Betawi tinggal kalian lu bisa paman bisa lepas mengucapkan la ilaha illallah wa jihau ikhri dan ikhuti Allah. Kau raja wu sama Ibnu Syihab. Semua saat temu kali-kali takon sama Ibn Al-Hasin, Naim Hasin bin Muhammad Al-Ansari. Wawo te Hasin Tai Husain iku ahadu Bani Salim ini salah sini bawang Bani Salim, kok bilang Bani Salim. Wawo kali Tai Husain min sarotihim iku tetap samping wong mulyane toko penggedene wong mulyane Bani Salim an hadis Mahmud saya hadis Mahmud ibni Rabi wasab jago muka benerakan sopo Husain hu en Mahmud bidali kekalan gunung-gunung hadis babu tayang muni wituh